Sarjana seni. Aku yang duwe titel kok. Mas Andri STR. Apa kuwi STR? Spesialis tanggal rame. Apa yune tanggal rame? Jadi iki wonten pamundutan napa dereng? Dereng wonten. Ibu ngersakaken lagu menapa? Mboten. Malah paling ngersakaken lagu menapa? Ibu-ibu ki kok kan ndelok TikTok paling lagune sing lagi viral kae. Napa Bapak? Lali. Wau sampun lho Bapak. Sampun nek wau ki. Napa? Kok gondal gandul. Kapilot Oh. no, kapilot. Sik kok. Dadak gondal gandul. Lah aku mangke wis nyanyi kuwi nek awan mah. Gondal gandul. Kapilot. Nah iya kae. Nah, mangga Mas Bayu. Kapilot, Kapiarso Kalista musik matur sembah nuwun berkaipen yuk.
sembah nuwun berkahipun Mbak Yu Fitri. Sampun ngaturaken setunggalipun lagu.